yo mas kami witi ramane dewi sandal sindene pra janur gunung ya mas lino tan mring sesama aja leret Pak Katno Pak Toyadi Pak Timur Kinten Prato Diri Wet Sakit Goran Bayum Nikah Kapisah tak ijo royo-royo tak sanggup manten aja bocah angon paneno bimbing aku kuwi lonyolong nyopaneno kanggo masuk dada dira
Swantara kumaripah Lajinawi Karturarja subur kang tinandur Mari jagung lombok terong kacang dalep mohong ngempuyung kandang kebis lambuyung katon ijo royo-royo Dumateng para bapak-bapak ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur utaminipun keluarga agung saking panjenenganipun Bapak ingkang Bupati Bapak Peskijan kinen enggal-enggal kawula kinaturan jumeneng wonten ing sasana Pagelaran Langan Beksan Ayu. Sanyatane katiga randang banyune cukup gongalah misah janji seragat landang gawe anggar sawae ora suwe bakal munduh asile bumi nyata ora kabi sakar pisan ramane doli pisang saji mereka haryo pancen nyata bumi kita ing sana swantara kumaripah Lajinawi Karturarja subur kang tinandur Mari jagung lombok terong kacang dalep mohong ngrempuyung kandang kubis lambuyung katon ijo royo-royo dasar banyune tansah jak lumintu iline sanyatane katiga randang banyune cukup gongalah misawah janji seragat tandang gawe anggar sawae ora suwe bakal munduh asile bumi nyata ora kapi
rodo nelayan tambah penghasilan iwak laut tapi carane mangke enggal bisa gede nelayane nganggo apa jaring tarik kudu lemak lutune aja mlitar kuline Ayo ayo ayo. jaring kanet aja mepet-mepet pereng rada nengah pemasange jaring payang kudu nyawa pemantanan iwak kate trencet aja ngawur wae syukur dikibarake yen kliru rugi rakyata Alah iya. kae bakule teko waduh gawa waduh nang enggal tawakno asile Ayo ayo. jaring tarik gandul payang jaring tarik gandul payang eman aja sumeneng aduh sayang jenang mencolong tinulak sengkala kari mulya Ah. Lo lo lo. Wancine mangsa ketiga mabur-mabur munggah gegono sinawung ing samirana warna seta nangge kapowon kembang randu aran karo durung mabur yen rong dadi kapok atiku tansaya remuk amarga suwe ora tau kapatron kambang randu wulan surung yen tresnaku tansaya ngrembaka kambang randu wulan sapar yen gandamu arom pindha sekar kapokku enggal muduna tak enteni ning lawang asmara
kembang randu saupomo nandang tronto wong kamaro Sumangga para bapak ingkang sampun kanggo penghormatan sampur kawula aturi jengkar saking sasana palenggahan tumuju dhumateng sasana pahargyan wancine mangsa ketiga mabur munggah ing gegono sinawung ing samirana nandang bronto nangging abot kembang randu aran karo durung mabur yen rong dadi kapuk atiku tansaya remuk merga suwe ra tau kapapuk kembang randu wulan suro yen tresnaku tansaya grembaka kembang randu wulan sapar yen gandamu arep pindha sekar kapoku enggal bodhono tak enteni ing lawang asmara kembang randu saupomo nandang bronto wong kamaro tresno mabur minggah ing anggena sinawung ing samirana wana seta nage kabawana kembang randu aran karo durung madun yen wis durung kapuk atiku tansaya remuk merga suwe ra tau kepethuk kembang randu lan surat yen tresnaku tansaya grembaka kembang randu
kuning sumunar Surya wanci sore ing darmital Blitar kaya-kaya ngucapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet biak dalan besarapan baru mlaku alon-alon gumbrengange swara mesin saya keburu banter ajak rindangan ing pundakku kowe sender atis titis rasa ning tias ing sadalan-dalan kowe mung ngelosa los kabutku alas pareden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnaku saya krasa nalika kok aras rambutmu Krimis-krimis wanci serang ora nyeneng ora ngira yen
wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi papujanku bingung rasane ngatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kowo ngrasakne atiku tansaya nelongso ya wis tak lali-lali nanging malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan anggonku mendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa satra bisa lali esok awan bengi tansah beda hati sepindah balik ngaturaken sugeng rawuh sedayapun para tamu katuran sugeng pinara ingkang sekeca ugi sami brahabi susukaten ingkang sampun kasadhiaken sesarengan kalan Balarama Musika yo yuk lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi papujanku rasane ngatiku nyatane ora kowo rasane atiku tansaya lilo ya wis tak lali-lali nanging malah sansaya kelingan ora bisa lali apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa satlan bisa lali esok awan bengi tansah beda hati
dina srawung mbak rasa nandhang uyung yen kerep ketemu mung kangen sliramu srawung lan ketemu ning isor teropan laras gending tresno gending ing tayuban dina wengi weruh lebate lakumu saben nuju nyawa kepincut atiku jane pengen nyandek nanging mung ratapan opo iki jenenge tresno sorte roban yen tan weruh sedina kaya setahun ngantu-antu tak rewangi lamun yen wis teko rasane ning godho lega mesem guyu semune anggota tak suwun ketemu Bu ning teropan kene gegandingan beksa ora tak lalehne marem sesandingan tresno bot abot tresno tresno sorte rupa Janur gunung ukuran mundar benolo aja leren yen jangkane durung teko tenan atiku kayong selagamu saya nambahi wangun dasar ayu locir kuning ora mokalatiku dadi koming mesemo setitik aku wis trimo rasa hatiku bila teringat bila ku terkenang mendapat semasa di sampingmu rayuanmu mesra di dalam telingaku Ungeling tembangan nawaran Jawi langan beksan bintang kecil di langit yang biru
Dumateng bapak-bapak ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kinaturan enggal-enggal kawula jumeneng wonten sasana hargya langan beksan tayub kasumanggaaken. Ayo yo Balarama Musik Nanang Multimedia Video Syuting luar biasa.
critakake ujarne sendang kabeh panturane kumbyong dadi kembang lambe nyatane padha takon asmane kisah jalan sapa ana ape kejer kabeh warancono angka sekar angkat sari wis bukti suarane adut ngundang lan sapa nyono marut jaot kang buka antolan Joko Suwoyo Rayo ulangan dan bronto asmoro bringki jalan sapa nyono nalika prang Gatotkaca rasranta glandang dalang sapa nyono tenan semanten niki wau wiwitane handerek sang pake kenya ayu kang olabu daya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus yung selendang kuning kang saking wukir niki salenso nggih swara kurang permono ning wasesa ngungkro angungrung marang bendara sang ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman yo lae-lae ugek sadeli tombel-bel balarama campur sari
luwe becik patenono timbang pepisahan lan tiakan sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga karo lan praputra liwat kincanging alisku kuwasa anglandang rasaning atiku nadyan sering serius aku isih mampu ladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hanrimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mandrung rubuh ngarep injung urip ana kutha gedhe kowe tak tukone masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasadatan monggo dumateng para bapak-bapak ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kinaturan enggal-enggal kewala jumeneng monggo ing sasana hargya langan bengsang tayub ayo yo tasih senarengan kalian Balarama Musik Ragil Audio Nanang Multimedia Video Syuting luar biasa luwe becik patenono timbang pepisahan lan tiakang sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga karo lan praputra liwat kincanging alismu kaduga anglandang rasaning atiku nadyan wis ning serius aku isih mampu ngladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hanjingkung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mandrung rubuh ngarep injung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasadatan
mripate klire esemu jiwa agawe bingung tansaya ra kuat sumampir selendang kuning ning pundake mimbuhi pantes luwes tur ayune dasar prasaja esem anggoda mikat atian to anggeget ladi pranyata putri ayu ponorogo lam-lamen mong katon-katon ing mata kelingan nalikane dik semono liwat kutha Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu pranyata tukul tresno ing rasaku slendangmu kuning ana pundakmu kepengin nyanding lan bisa ketemu pranyata putri ayu Ponorogo lam-lamen mong katon-katon ing mata Jarwa Purwa Ramane Dewi Tunggal besane Para Ya Mas Ya Mas Yo mas sandang sing jeneng pratangga agotril nyetan beling ulon napa saja ramane dewe Aga
aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nunggu ngenteni Duk, duk, yo wong ayu ngene-ngene. Sri Kandi, Balarama, monggo ingkang kawula jumeneng. Yo wong ayu. malah larani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa Monggo para bapak-bapak ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur. Kula aturi ingkang jumeneng. Para bapak-bapak kula wangsuli sepisan malih ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kula aturi ingkang enggal jumeneng. Tunggu ngenteni balimu tak rewangi
durung mikul kayu kowe mulih malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis reprubuh piye aku renetes elo tekan omah malah larani ati ora mulih malah oleh-oleh có
tangga. Anake sapa kalajengaken sawangen dumawah Godril.